Ya Allah. Mbok iki Pak Mede enek rezeki saiki. Saking hamba Allah. Nggih, matur nuwun nggih. Ya Allah. Nggih, kula niki kesel. Ya Allah. Nggih. Bocah. Mbok sehat, semangat Nggih, nggih. sabar. Nggih. Nggih puni niki, Pak. Saking hamba Allah. Oh, Nggih. nggih, nggih, Mas. Ditungani mawon hamba Allahnya sehat. Nggih, coba-coba deh. Nggih. Ya Allah. Nggih. Niki nggih, tengok ya, Mbak. Ya Allah. Ngapunten saiki lho nggih. Ya Allah. Tungane Pak Mede rezekine kathah. Nggih, nggih, coba-coba kata rezekine nggih sampai cukur waras saya. Terus mriki malih. Nggih, nggih. Ya Allah. Gandeng. Ya Allah.